Ya, kita mulai bertemu lagi dengan belajar nggawe teko setipu. Acara ya cicili lagi ono ae gitu. Loh, tibane gampang kae tane ngono. Loh, iki dibolongi dhisik nggone. Nggone gir cilik, aja lali ya sing cilik dhewe iki lho. Dibolongi lho, lho iki ne. Sing iki ya. Ah, marang dinamo pasang plek. Guys, katik bahasa Indonesia sing gampang cara Jawa ngomong anjene wong Jawa iki. Lem. Ya kuat. Ambek ngenteni cek garing guys lho. Iki lho. Yo, ditelek dhisik ngene. Ki asat dhisik. Ambek nyepakno ngene nalpote, iki teko nalpote yo. Gampang teko bolpen rego sewan diputul lho. Diputul terus lem, lem bakar lho. Gampang. Nah. Ambek ngenteni cek garing leme. Yo iki dibenakno dhisik. Gigi-gigi. Ya, dicepakno dhisik. Aja sampai kecel banyu. Yo gak nemplek lime aja sampai kecel banyu. Nah, iki nggone anu ne dinamo. Cepakno lho, anu cilik ya lho, cilik. Lho, sing cilik dhewe. Nah. Lho. Munyer, burung-burung munyer. Oh, selali ini dipasang segede. Sing gede dhisik lho. Mari ngene iki anune sing cilik. Ya. Aja lali. Ini ndak sing lho. Sing gawe anune dinamo gerakno. Oh ya, aja lali nek ngecepno, terus sampe merusut. Tuh. Ya. Yeah. Wah, mancep, Yes. Nah. Muter. Mari. Selesai. Gampang kare ngatur batune, gampang kare burine. Aman kok lho. Wih, gampang toh, gampang. Yo ini cara nggawe iki.